Pak Sobat Entek. Ya. Mayangkara sindennya dari dulu tidak pernah menampilkan jaipongan. Terus? Sekarang kita buktikan. Apa? Jaipongan. Iya, jaipongan? Iya. Kayak to. Contohnya apa? Contohnya jaipong ki apa ae maksudku ki? Bokong semong. Alah, bokong semong wis kok panggah. Liyane. Halah. Salah. Mana? Bokong guing. Bokong guing lho. Ora enak. Bokong metu. Bocah enak. Walang kikik. Kakak, kikik. Ya. Walang. Kita coba dulu ya. Kita pilih kabeh. Coba gurunya ngajari terlebih dahulu. Oke, gurunya kan ikan. Ditelok, Cah, ditelok. Kudu pas ya, gerakane kudu padha ya. Ya. Baru satset ya. Ki jaipan. Walang kirek ya. Walang kakak. Walang kikik. Walang kikik. Ora, kisik. Kene sik. Jaipong sik. Ya. Nenon, tatok. Ya disawang. Ya pedas. Dalam. Mbak Afi sik. Ditaring. Alah. Regis sama nek sing Oke. Tunggarono tata. Bar iki bar jaipongan. Ya. Grigis karo Raisa dadi siji. Oke. Tunggarono. Sopone sapa? Tunggarono sopone yopo? Reso. Tunggarono. Pero tunggarono. Paling sepi 7-5. Ya. Ana sing yo. Walang keke
Tapi aku Lah liyane dong ngene. Masa lah pas aku ditabuhi ngono. Lah aku joget. Lah liyane walang tang tok ndang tak tak tung tak tuk dan. Oh tak bandel. Oh pengen kuwi yo. Ya peleni. Walang keke. Tak tuk. Walang ijo menclok ning polo. Bentuk ireng ya Mas. Kaya Mas Bambang irenge sepur ya Mas. Akeh sing nunyu. Irenge sepur nunyu. Wis Wis bar malang kakek bar. Wis gak usah malang kakek. Malang kakek among apa ini? ngono ek marah. Tunggorono. Tempat pariwisata. Heeh. Tikete mong swidak limo. Sedak 5. Moga monggo tindak mriko sedaya yen pengen turu nemangko ning jaba iki jane kesenian apa tuh jane? Walang kekek bisa dibeli di sekitar rumah. Kesenian Tunggorono. Ya, ini lagune apa mau permintaane?